Hei Kang, Piye? aku kerja ora dibayar ya. Lah kok iso ora dibayar? Wis parani bae. Tuman. Iki omae kok. Weh, metu kowe. Piye karepe nang mae wong kok gawe rusuh jane? Aku jane ora gawe rusuh ning raimu kowe lho. Kae, bolok kowe. Nyambut gawe bar piye karepe? Hah? Oke, lumrahe kerja ya bayaran, ora kur diwahi nota tok. Kowe ngerti apa ora? Rumasane manut ae warek apa piye? Hah? Ayo ben to, tak bayar kena ora kena, sak senengku. Ayo sekirane kowe ora kuat bayar rasa ngerjake wong repoti tok nek ngono kok. Asyik kowe yo. Saiki bayar berapa kowe? Yo bayar. Yo, kowe. Yo, Coba dite. ye tak bayar. Wah, ngono. Nah, ngono. Ngabut gawe yo. Rambut gawe. Bayar kok.